Pati niku. Pati kalih niku trangkir. Trangkir. Setunggal trangkir. Jenengan sesadian napa mboten, Mbah? Mboten kula ajeng jajan. Oh, jenengan badhe jajan. Iya ta? Iya. Apa Kang Koles. Kang Koles. Kang Koles. Heeh. Goreng napa Mbah niki, Mbah? Ini pia-pia. Pia-pia. Pia iki. Setunggalé pinten regane niki, Mbah? Regine Nggih. 500. 500 nggih, Mbah. Oh, terus regane 500, guys. Biasa 500. Nembe buka, Mbah, jenengan, Mbah? Hah? Nembe buka. Nggih. Oh. Nembe buka. Nggih. Nggih, mungkin. Aku pengen perhatiin kok. Dibantu Mbah lanange nggih, Mbah. Nggih. Penjahane ngene iki. Nggih, Mbah. Niki goreng napa, Mbah niki, Mbah? Ini pia-pia. Pia-pia. Pia iki. Setunggalé pinten regane niki, Mbah? Regine Nggih. 500. 500 nggih, Mbah. Oh, terus regane 500, guys. Biasa 500. Nggih, Mbah, nggih. Mobile cah cilik-cilik kuwi sate. Nggih. Nyabari nggih, Mbah. Ya Allah. Bocah. Nggih, Mbah. Ambi api-api, Mbak. Nggih. Wis wong tuwa ora iso lunga-lunga aku. Nggih, Mbah. Ayo tekan-tekan. Nggih sadean kalih nggih sadean. Iki guys ya. Harganya Mbak Pia atau Pia-Pia. Pia-pia. Harganya kata mbahnya ini 500 rupiah ya. 500 rupiah. Jenengan sadean teng mriki desane pundi alamate nggih, Mbah? Kedumulya. Kedumulya, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati nggih, Mbah nggih. Oh. Niki guys. Kita sepil dari dapurnya guys ya, ini mbahnya. Ya. Jenengan sesadian napa mboten, Mbah? Mboten kula ajeng jajan. Oh, jenengan badhe jajan. Badhe jajan, guys. Niki warung napa, Mbah, jenenge niki? Niki warunge jenenge tiang niku. Nggih. Mbah Wakijah. Mbah Wakijah nggih. Oh. Mbah Wakijah. Niki guys ya, lontongnya ini guys, unik-unik guys ya. Ya ini. Cuman kowe iki. Ayo punane lho. Ya ini rum nyambel. Nggih, niki napa nih sayur ya niki? Sayur nyata niki sayure. Nggih, sayur napa sih niki niki? Iki tahu kalih kol. Oh, Nggih. tahu. Sayure tak cilik sing pedes kok. Oh, sing boten pedes niki. Oh, boten. wong tuwa Niki wong tuwa sing pedes. Dori kalih terong kalih tahu. Tahu. Nggih. Niki nyambel. Niki bae batin. Nggih. Rame guys niki. Nggih. Mau jajan nggih mboten mesti kok, Mas. Oh, kadang nggih. Kadang sepi nggih jenenge sadian nggih ngoten niku. Oh niku. Ya pujo, Nggih. Nggih pujo jenenge niku. bojone Gina. Pujo. Nggih. Jenenge wong kayen. Yang kayen, Mbah. Nggih. Wong kayen napa kowe nek? Jangan ta. Iya. Nggih. Aku kenapa toto mbak aku ya ngono rek. Nek kowe mau juwono kayu, suwe kae. Oh, juwono saya Tiang Pati niku. Pati kalih niku trangkir. Trangkir. Setunggal trangkir. Apane 500-an, Om? Heeh, wis tok
tesih 500-an nggih. Oh, bahan mahal kok masih murah nggih, Mbah. Nggih, lak anu Om. Bentuk cilik Om. Oh, ngoten. Lah lontong barokah. nggih, lontonge niki pinten? 2000. Weh, Rp2.000 nggih. Regane Oh. 2000. Sadian apa sedekah, Mbah? Nggih, kalih sadian nggih. Nggih niku kalih urusan Gusti Allah. Nggih. Nggih. Buah buka niku mbiyen sing anu, sing Nggih. ngangkut ya, Mbak. Kita nggih sadian. Nggih, sadian. Nggih, sedekah sithik. Nggih. Ile nyambel. Bakule pun Alah, niki. ngoten kula nggih biasa, Mas. Nggih, mboten ngan gugup nggih, Mbah nggih. Mboten. Oh, Pun ngoten. biasa kula niku. Kontan lele Iya. Nggih. Kesun malah. Nggih. nyambel di kontan aku. Mboten napa-napa malah niki kan nggih. Wong, anu panitia iki dadi artis hari. Nggih. Artis sapa? Nang betul dhewe. Saya ngoten lah, Mas. Nggih, Mbah. Ada anak tahune nang anune nang kae sambel kacang kae. Diurap. Ya, apa orang murah puas. Nggih, wis langsung diborong pembeli, guys. Wah, itu dulu kok. Aku nang ngono ada Supi. Aku nang toto-toto mamas aku ngono. Lah apa toto-toto. Ya, ben ayu. Ben ayu. Ayu. Wong mulai barek merot. Cuk ora gini nyok kerep-kerep yo kan. Dek urut dikek omah. Bapak jangan ora iki. Ya tarare. Dene Supi. Ayo tok ora. Kamu kene kata aku gak tau ora. Lah ya kan kamu ora, lah orang dembel nang piang besar iki dikek omah. Bane kan kuwi lagi ora. Ini darah anak tak iki kan. Ya apa? Aku go jende mbok ndek Pak ngene tak ngan kok dhewe. Gawe lho kok ngono iki ora aweh yo. Neso yo. Orang ya pe. Ndi ler to. Mau wujudnya ya tenan. Ngomong yang nyatane dadi gunung wong. Lah yo. Saya dian wong. Nyatane ya manggon nang jak tenan nek. Ya teko ngarep iki tadi Mas. Nek kuwi jan, mosok Lah segom. anak siji ngono kelako aku wis mangan sak-sak. Orang tua anjen kopra dek sing enom sing nomor sik dek ya ora. Anu perhatian yo. Lah iya. Wis nang dhek tinggal anak kokil ta. Mari ngono. Sama teh keri nur kowe nur. Jejak iku lek pas aku ora libur. Lek aku kerja iku. Lah nek kok pengen solong nang. Tak jak ono sego. Aku sabar nih. Kenapa nek untuk ngalor wis wis elah nek kok kesuwen niku Mang. Kita sambil ono kan, kita sambil kok ayo deh. Akhire tak lek kurang-kurang. Angel. Aku yo Nggih. nomor 1 ambil nomor 2 ki lho. Lah iya ngentosi niki Ibu M dek wau. Piye-piye ki mangki. Aku lo udah ini. Nomor 1 ya. Nomor 1 adike wau. Nggih. Nomor 1 wis ngantri. Ngantri mau oleh kucing nang mangan mbok mangan. Alah mau ngomah barang kucing ya tiba, ndul adimu ban aku iso. Mulune ki nang mlebu nang cangkem aku. Semangat berarti. Campur cengkeh malih, Mbah. Nggih. Kene mboten pedes nggih mboten anu. Seger, Mbah nggih. Nggih lah, mbok tetep-tepe Mas. Nggih. Wong ya lah, mbok olah-olahane wong tuwa sangen mateng. Malah sedup ngoten niku kok. Aku ya tau diblender ya tau Mas tak. Oh, nggih malah. Mati ya tak. Ulek nggih mantep le. Aku piye-piyene mateng kan. Oh, mateng Semuanya pakai nggih. manual. Nggih manual. Sudah langganan nggih, Mbak ya? Udah tiap hari. Berapa tahun, Mbak? Oh, udah dari ya buka ada kali 3 tahun. Kaya ono lah nek meh kurang luwih 20 tahun. Selawe tahun, Mbah, jenengan sadian teng mriki. Mriki alamatnya pun di jenengan sadian teng mriki. Kedu Mulya. Kedumulya. Mulya RT 4 ta RT piro ge? RT 4 RT 6 ta piro tak malah. Lek biro ki lho. Apa apa RP 5 teh. 6. 6. Kan mainan. Kecamatannya Sukolilo nggih, Mbak nggih. Oh, Kabupaten Pati. Kula Popo asli, nggih. Nggih.
Itu yang beru kalau kamu Pak Hafidin, Pak Mo. Waktu lah tunggal nomor aku. Nggih. Niki kula konten mangke ndak tiange delok biasane. Wong aku wis tutup Sumatera kok. Nggih. Pokoknya sampai mancanegara pokoknya bae niki nggih. Yang penting wani piro no, Mbak. Ora ngajani. Iya. 2000 yuk. Iki kipti mau. Kipti piro? Oleh 2000 padha. Campur kok. Iya ta? Aku iya ngono. Apa Ya, jangan sudah beras ya. Kang Koles. Ya. Kang Koles. Pangkoles. Heeh. Aku pengen ngedusi bayiku tuwa. Mamake mbak. Gak, ya kok ngedusi nang bang-bang loro. Sabar ngedusi lagi dikumbah. Ngono. Kira kip. Kuwi aku ya. Wis aja berang-berang gitu sambele. Kira kip. Ya aku ya. Teko di mangan. Lah. Hitung barang. Mbak. Ya sik ta. Plat. Ya walu. Waduh 2000 4000. Tak ono kowe. Ya saya nang kono lah. Aku iki papat tok. 2000 susuk 1000. 2000 sudah dapat satu Manci. manci guys niki guys. Wah, Pokoknya di sini 2000 udah kenyang udah kenyang ya. 1000. Anake gak Pas Mbak lagi bar nyambel Mbak. Darah ngatusan. anu deh mbak, aku ki apa ki? Ora pedes mbak. Dudu ora pedes. Ora ono ha. Kalau kan. Aja 1000. Pelor 1000 lho. Aku nang kae lho. Disoteng. Ya cuma ya. Iki ono gorene le. 2000 iki mau 1000. Gorene duit 2000. Mbak. Saya pondok sing Sabar. pondok iki dhewe men. Lah. Ngali ono pelor berlah. Lehar mulai ada gentar aku sing guri. Nah ini di sini ada nasi juga nggih Mbah nggih. 2000 Mbah hargane. 2000. Oh 2000. Kalih 2000. Pokoknya hargane niki 2000-an nggih. Sekarang mriki 2000. 2000 ya. Oh. Nggih, 2000. Sing iki, Mas. Ndi? Olen nggih CH. C. Nggih. Mbak lu nang kene mbak. Heeh. Selain aku mbak, anakku tuh dhewe mbak. Kok mau Siji bloko. Hah? Bila lo satu kan. Enggak pedes. Amat ya. Iya. Iya, Lo beras kilo untuk pirang-pirang nang. Awak tuh kan baju gede. Nang saya dhewe kok anu dodol ya. Kok ono kan? Ya ya. Pas pilih, jemben kan apa nih? Jadi 2 kilo setengah kayak siji kae. Nah. Ini kok telur. iya terus Coba kuning enggak ya? Semur. Semur. Itu mbak ya? Kan dua. Aku suka harus suka. Anu. Nanti terus semur ya. Dia di anu mbak. Ya anaknya untuk ayo. Iya, nanti blok apa mbak? Kok pes nopo? Kok kono segolongin aku orang ya. Magicom nggih Mbah niki. Nggih, mungkin kelas ini ngolah malih ngoten. Nggih. Nah, anu nggih. Lah kene wong kene anu kok Mas nah. Mboten napa-napa Mbah. Ana ya Allah. Gone rusak Mas saya. Ora kaya ngomong. Ora geteng Mas. Enggak boleh kena. Mboten. Jawa sambil pedes ngomong. Jawa sambil. Tangan sisi suci tangan sisi. Ini ya hati Mas, ora ana mek bareng. Nggih. Siji sekolah loro namet yo ora ana wong, kadang yo arang-arang. Nggih, jenenge sadian Kang. Terus beras. Kowe. Anu menjaluk persen. Kesalahan cewek.
kono nggonku mau wae. Enak sih. Ya lanang. Apa loro? Ngomong ni bodoh. Ngelapno apa nyelapno malahan ngene kok. Rop masih rebo. Margo. Iya dah sesuk iku. Munine besok. Oh Senin sampai ngaji rebo. Aku udah ndoso rono. Mana? Heeh, Mana ndi? Jadi Dengan aku mau ngisor nek. Ondakan aku nang jane ambal nih. Dewa ronya. Nggih, Mbah. Nyarunya pakai si nyulek. Jenengan blender malah niku lebih lembut, Mbah. Blender anu kok. Napa? Kurang sedep nggih. Aku sih ora tahu, aku dodol pisanan ora tahu. Aku kok blenderan aku ya mes. Heeh. Ya mari mati ya tak uleg. Diulek nggih. Tenge ya berat. Kan justru ciri khasnya kan itu Mas. Nggih. Tangan biasanya kan tangan kan. Tangannya ya ciri khasnya beda-beda. rasanya kan Iya. beda tangan beda rasa. Heeh. Nggih, Mbah nggih. Iya, nama dia ya ini rumah ya pong mau nama dia anu Mas ya gede wong jajan ya. Ya kadang kalau nggih rame, kadang kalau sepi ngoten. Kadang kalau ya nama dia ijah barang, Nggih. nama dia kurang. Nggih. Intinya di sini mah harga masih terjangkau. Terjangkau murah. Padahal ini tahun 2026. Nah, seporsi masih 2000 Ribu. kan. Bawang Heeh. 500. 100. Iya. Ya, intinya Nah ya, nek kecil. Iya, tapi ya Kecil. iya, Nggih. sudah murah itu banyak yang cari biasanya itu, Mbah. pokoknya belum nyobain. Oh, Deben ya wong ngajen, Nyobain wong ngajen wong wedok. Mm-mm. Nang terusan anu. Kira kontenan terus ya ini. Peng 4 iki. Kowe? Ya alhamdulillah. Wong pati ambek anak lucu pati lek kayen niki kok mau telu lagi nek dhisik kaya mah kula bane. Masker waras. Ganti kan. Nggih. Pakai moro. Nedi. Iya, Mbak. Tek kono kowe. Nah, beneran kok. Wes sego ta lontong? Ke bunga suara lah. Topang dulu. Nggak mau. Rumah ada anake. Aku dhewe ya aku ya karo bocah wedok mah. Aku benar to mbak nang ngono mbak aku. Konten terus. Ora to malah aku mbak. Paring sah beli kibah nggih. Nggih. Sambil ngene iki yo. Nggih. Anggere sendok iki wis kempes pedes. Nggih. Nah sing kurang pedes ya 3 sendok. 3 sendok nggih. 3 sendok, 2 sendok. Nah sing jal pedes nah ya tak wehi. Kurang apa ya do amek. Kok barangan Prasmanan lho. gogori wae kok ora rasmanan mbah. Anu. Sego biarin Pak. Iya wis aku. Aja. Cuman aku. Nyai rasa. Dia Mbak. Sini Dia bilang Mbak. yo ardiah, Bos. Mbak. Mbak. Wih, adike demenakno cah. Nek sarapan. Ya? Berapa tuh?
Hanya mantik. Iya iya. Tenang. Jangan gue kok. Nah, teman-teman, tadi Kang Kulis itu penasaran dengan lontongnya Ibu Mukijah yang ada di Desa Kedumulyo, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati. Harganya cuman ini guys, Rp2.000 dapat sayur sama lontong. Nah, sebelum kita akan coba makan, yuk kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Berdoa kita selesai, waktunya kita santap. Ini ceritanya kita makannya tuh di bawah pisang, pohon pisang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba icipin lontongnya Mbah Mukijah atau Ibu Mukijah. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Rasanya mantap dan rasa pedesnya tuh ada ya. Mantul guys. Ini tadi kita yang nasi jangan apa ya guys ya namanya itu, jangan campur, ada terongnya itu namanya apa ya, jangan tewel ya. Enak guys. Ada terongnya. Zaman ini masih ada orang yang jualan harga ini Rp2.000 itu sudah super murah guys ya. Apalagi ini guys ya, ini bakpianya itu cuman harganya Rp2.000 juga. Rp2.000, Rp500. Jadi nampol enak. Warung lontong Bu Mukijah ini bukanya dari jam 6 pagi sampai habis guys ya. Tadi sampai situ baru buka guys, Kang Kulis. Ini bakpianya 500, ini enak juga. Ibunya nggak takut rugi guys, katanya dia tuh sambil sedekah jualannya. Ceritanya tadi tuh Kang Kulis ngonten, jadi menunya kita bungkus, kita makan di rumah guys. Lupa tadi nggak bawa tripod, soalnya kita sendirian di sana tadi. Mantap teman guys, sederhana tapi rasanya tuh nikmat banget dan bumbunya terasa banget. Nah, buat teman-teman, kalau
di daerah kalian ada kuliner yang viral, kuliner yang murah, pokoknya sebuah kuliner semuanya kasih tahu ke Kang Kulis. Nanti Kang Kulis akan kunjungin ya. Sayurnya ini super pedes guys ya, mantap bener. Mau habis guys ya. Benar-benar mantul. Ini guys ya. Mantap. Terakhir guys. Rasanya tuh super mantap, enak banget, dan harganya juga terjangkau, murah. Terakhir ini kita minum guys ya dengan aqua. Minum dengan aqua guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, benar-benar mantap dan bikin perut kenyang guys. Cuman 2.000 perut kita bisa kenyang di warungnya Mbah Mukijah di Desa Kedumulyo, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati. Rasanya nampol, enak banget. Oke ya, sudah mengikuti videonya Kang Kulis dari awal sampai akhir. Kami akhiri cukup sekian dan terima kasih. Sampai jumpa di kuliner selanjutnya. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.